Halo, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat siang, sahabat prima dona seluruh Indonesia. Hari ini tuh mumpung kru pada libur semua, bis libur semua, besok udah mulai berangkat. Aku biasanya mengadakan meeting bulanan, guys. Jadi rapat bulanan, setiap bulan itu sekali pasti saya adakan rapat. Lah iki mumpung konco-konco kabeh ngumpul, iki tak gawake kaos, guys. Iki gen dinggo dandan-dandan nek pas ning garasi. Terus iki karo aku tak gawe amplop, guys. Iki bonus bulanan bagi kru ki sing anu, guys, sing apa? Sing rajin. Paling rajin sregep lah kuwi tak kei bonus, guys. Engko enek beberapa sing ya ora entuk. Masalahnya kan aku tak sesuaike dengan kinerjane karyawan, guys, krune kabeh. Ngono ya, guys yo. Iki tak undang kabeh, iki aku arep apa? Diskusi karo neng tempat makan bareng-bareng sekalian makan siang. Ayo, guys, ikuti, guys yo. Awak iki dienggo kejutan temen-temen sing temen-temen rajin. Engko arep tak kei iki. Apa iki jenenge? Amplopan. Iki gedene beda-beda, guys. Gedene beda-beda, amplope ya beda-beda isine. Sing paling rajin ya sing paling oke. Ngono ya, guys ya. Iki ayo, guys. Assalamualaikum. Niki anu, apa iki jenenge? Krune Big Boss. Bisping, guys. Bisping niki Pak Marno Alek. Pak Marno Alek. Niki Mas Nugroho, medium ini. Spesialis medium. Ini Mas Danang iki. Kru bertato takut istri loh, guys, ini. Iki Mister iki nggak kenal nggak sayang, guys. Iki sapa, guys? Mister Lento. Iki Alexander Robert Supali. Oke, guys, iki tak masuk sik neng jero karo nyanyi-nyanyi karo karaoke neng gone rumah makan gone Pak Tri Gajah, guys. Ayo, guys. Silakan, guys. Ayo, Mas. Masuk. Loh, guys, iki meja pesakitan iki, meja pesakitan sedilin kasar di anu, Des. Di apa? Diintegrasi kok. Masalah-masalah sing biasane per bulan kuwi enek masalah apa lah iki engko tak integrasi siji-siji iki engko. Siji-siji krune bakal tak integrasi siji-siji, guys. Tapi sedurunge tak kon mangan sing wareg karo nyanyi, guys. Lah kuwi bar kuwi kari diseneni ya to. Kari diseneni, oke? Nah iki rambut anyar iki jenenge Supodo iki ora tak anu iki rambutnya anyar iki. Ayo, Mas, gek dimaem sik, Mas. Gek dikuatke mentale sik. Gendang arep tak seneni kok. Yo. Ayo, guys, iki makan dilit-dilit, guys. Makan sederhana wae, penting maknane iki silaturahmi. Penting kru iso guyub rukun silaturahmi sing apik, mangane sederhana wae. Ora usah perlu mewah-mewahan, penting kumpul guyub rukun, guys. Penting kabeh kru rukun kabeh iso dadi tim sing solid, guys. Primadona tetep solid. Wes, guys ya, tak maem sik iki, kru-kru gen maem sik. Ayo, Mas. Ayo. Arep nyeneni ya mangane oke, guys. Arep marah-marah ya. Arep marah-marah mangane kudu oke. Kanca-kanca wis gede-gede, guys, anune, guys. Lho iki, guys. Ngerti oke. Salahe mangane oke dhewe iki ketok nyiapke mentale tenanan, guys. Lho, guys. Iki posisine iki entek sego rong cething ijik imbuh mie sak piring, guys, iki lho. Jabang bayi. Luwe. Iki piye? Iki mau wis neng kantor ger setore nota tok, saiki mangane okol-okolan kaya ngene iki, guys. Ketoke mumete le tenanan. Guys, iki kanca-kanca wis rampung kabeh mangane, ketoke wis parek kabeh, ketoke wis happy-happy kabeh. Iki genti aku tak
tak apa kuwi jenenge? Tak evaluasi siji-siji, guys. Gen kepiye engko kekurangane apa bakal tak evaluasi siji-siji. Ya wis ya, iki tak skip sik. Masalahe ki engko ono aku engko nek takute marah-marah, guys. Tapi ora, tenang bae, guys. Iki mung evaluasi biasa. Ngono ya, guys ya. Tak skip sik ya, guys ya. Pun nggih Mas niki pun siap nggih. Niki meeting-e ajeng kula lekasi niki. Guys, iki mau wis tak laksanake rapat, guys. Tapi alhamdulillah kabeh kondusif, kanca-kanca evaluasine bulan Oktober kuwi apik kabeh, zero komplain, guys. Ya cuman ana sithik-sithik sing perlu perbaikan, tapi wis kanca-kanca wis tak sampaikan kabeh iki mau alhamdulillah rapate wis selesai, guys. Arek iki aku arep bagi-bagi kaos gen iso dienggo gonta-ganti ning garasi, guys, karo sithik amplop dienggo apresiasi iki lho. Iki lho, guys, pegawe prestasi lho, guys. Tuh, guys, sithik-sithik iki. Tak panggil ya, guys, siji-siji ya, guys. Mas Nugroho. Nggih. Mas Nugroho. Niki. Niki, Mas, sing sregep nggih, Mas. Nggih, sithik-sithik, Mas, iki. Nggih. Mas Doni Jambul. Doni Jambul. Sing sregep ya, Mas. Nggih, mobile dirawat iki. Terus Mas Supali. Ini Mas Supali. Terus Mas Danang. Oke, Mas Danang, Mas iki dijogo, Mas. Nggih. Mas Marno. Nggih, siap. Oh, Mas Marno. Nggih. Nggih. Nyanyi gersithik. Terus Mas Beni. Oh, Mas. Nih, Mas Beni. Oh, nggih. Mas Santo. Wah, nggih, Mas. Oh, Mas, iki sing sregep ya, Mas, golek trip. Oh, nggih. Ojo gur store nota wae. Nggih. Pangapunten lho niki. Nggih. Nggih. Mas Lento. Dwi Lento. Nggih. Oh. Entak kene Mas. Putih, Mas. Putih motornya enten iki. Leh, putih-putih napa? Nah, reca-reca kowe. Apa nyelip? Ngeten. Khusus jenengan mengke teng kantor ngadep kula nggih. Nggih. Perlu enten bimbingan iki Mas Lento perlu enek bimbingan. Dadi urung tak kei putih-putih, guys. Nggih. Matur nuwun, Mas. Nggih. Iki enek putih-putih tisu. Wis, guys. Ngono sik nggih. Ini rapat wis rampung kabeh, selesai kabeh, alhamdulillah clear kabeh. Iki yo sithik-sithik kanca-kanca yo tak kei apresiasi, tak ketang sithik-sithik tiap bulan, guys. Matur nuwun sangat ya, guys ya, sudah mengikuti acarane Primadona. Ngaten dulu ya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.